Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur, bolo-bolo, sederek kula sedaya kemawon menawi badhe mirsani pagelaran Ki Eko Kondo Prisdianto saged mirsani wonten ing channel Ki Eko Official. Dene jadwal bulan Juni niki kula wacane bisa ningali wonten YouTube lan ugi sing cedhek bisa merapat. Tanggal 8 Pak Sindi Kutisari Surabaya, Kutisari Selatan Surabaya. Bintang tamunya Cak Komet. Tanggal 9 Mas Yoga Sekdes Gesikan Pakel Cak Duajo. Tanggal 10 Ndahuan Trenggalek Duajo. Tanggal 11 Pak Kolit Ndumasan Kalidawir Pak Percil. Tanggal 12 Pak Slamet Mbago Tulungagung. Tanggal 13 Pak Ji Gedang Sewu Pojok Pak Percil. Tanggal 14 Bu Sutiah Nganggrek Kalidawir Pak Percil. Tanggal 16 Rizki Pak Samin Ndung Jalin Pak Duajo. Tanggal 17 Desa Pule Kecamatan Tikung Lamongan Pak Percil. Tanggal 21 Pak Rianto Gento Dusun Kali Sudo Desa Sumber Kembar Kecamatan Binangun Blitar. Tanggal 24 Pak Polis Desa Debang Pakel Tulungagung Pak Percil Mbak Lucy. Tanggal 26 Balai Desa Moyoketen Apri Mimin naon sik lagi iki kali Mbak Apri Mimin. Tanggal 27 Rejosari Gondang Tulungagung Duajo. Tanggal 28 Balai Desa Singgit Bandung Cak Gandes Gandul. Tanggal 29 Balai Desa Kendal Bulur Cak Gandes Gandul. Tanggal 30 Desa Tambaan Kecamatan Gandusari Blitar Pak Duajo. Niku guys sederek. Monggo yang dekat merapat, yang jauh saged mirsani wonten channel Ki Eko Official. Ki Eko Prisdianto Official gitu juga bisa. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.